Apa wis? Dalan ono kono lho wis mesti. Aja dumane kon soge lho, Nduk. Nek sedone wong tuwek dikebas entek lek dunyamu ae. Apa Min? Minggato kono lho. Oh, bokon. Titenono ya, Jeng. Delok nek dunyamu gak kira arep bakal kebas nang sing kuwasa. Lara Nduk, atiku. Sik saiki aku disentak anak kaya ngene. Titenono ya. Apa wis? Dunyaku gak kira entek. Kalau ono kono lho wis mesti anak kesayanganmu. Jarak diapurane ajeng meng lho. Awak ora sido ngepel lu. Ini kayak sesuai mari gurung mari. Ti, Loh, teko ndiri kok, Mbok? teko omahe Suni. Kon kapakno maneh ngono adikne. Kon iku mbojok nemen-nemen Nduk nang ajeng. Iku ngono dulur kandungmu. Kon wingi ya sing tas diselangi dhuwit. Kok tega kon arek gak apa-apa iso kon siram iku lho. Wis mari wadul Riko tareke. Ya ora wadul. Aku takon terus diceritani ku mang. Ya Riko lek katembelane ajeng melok ajeng kono wis, Mbok. Ngarek gak duwe aturan nang mbane nglamak kok iso dibelani ae. Lah gak duwe aturan ya apa sih, Nak? Ya gak duwe aturan nemen lah kan, Mbok, lek ajeng. Lah kok iso, Mbok? Aku iki mbakne, aku ki ya duwe omah. Kok iso ditagih ndek embong-embong, tepakake wong, ya kisinan ta aku. Tibake kaya ngono ta aturane ajeng. Duh, ora jumbo karo sing dikandakno aku iku mang, Nduk. Kok aku dadi kon ya menisan tak ijek pisan arek kaya ngono iku. Apane, Mbok? Riko iku omongi tok. Riko ngomong kaya ngono lek ning ngarepku, dikae dhewe ajeng ngono ya meneng. Lah buktine iku mang diwaduli ngono ya aku sing Riko uprak-uprak ngono kok. Kok malah aku seti sing kon katutno pisan iku. Gak apa-apa wis, Mbok, belana ajeng. Wong ancen iku saiki sing akeh duwike. Duh, ya gak kaya ngono, Nak. Duh, ya apa ya? Duh, wis ora apa-apaan, belana ana drondong iki kok ning mburi kene kok lho. Aku iki ora belani, Nak, ora belani. Duh, ajeng iki jago lek molotok. Kok becik aku. Ancen aku wis genok duwike saiki. Keliru kabeh ya asline. Ya apa sih Iwan iki rek? Wes tak contoh ket biyen. Masih goblok ae ku lho. Sira aku lek ceklane arek itu ya ora usah nglancangi dadi mandor. Nyambut gawe balak-balik mule ae jere ana dayo. Jere aku lek balak-balik mule nemone dayo ya mbok buka perdukunan ae. Gak mandore, gak tukange. Padha dene. Duh wis. Garapan sakjane saulan mari malih setahun iki ora mari. Balak-balik ditinggali ae. Sing hadine ya ngono. Mari mangan ngemprut, mari mangan ngemprut. Nek kolongane hadi ambek Iwan nih, jan uripe klimprak-klimpruk tok, cocoke gandang lehor. Uripe jan jakakno kancane tok asian. Oh, lakon iku kok midasi telenan tok ngono le. Lah gak nyambut gawe takon iku. Dari kok iya apa sih, Mak? Lah Mas iki ya nyambut gawe padha ae. Plekete kah nyambut
gawe. Lah balik kok kate nandi ngono, Mak? Nanti golek kulup aku dulu nang Tegal. Aduh, repot mangan kulup tok ae, Mak. Kamu golek-golek daging kono. Yo lek kon banjani le. Kon niku model ae. Lah wong kon wong tuwek lali ngono pilih kasih le. Loh. Pilih kasih ya opo sih, Mak? Ya pilih kasih le. Lah wong Bikmin yo kon kei dhuwit jutaan aku yo ora blas kon niku. Oh, perkara iku ama. Ya sik durung, Mak, lek iku. Duwike sik tak celengi, tak gawe nukokno omah Riko. Aduh, ojo biasa ngumbar janji le. Aku iku wis tuwuk momong kon mulai bayi nak ro watekmu. Aku ku tuwuk kon janjeni wis warek mangan janji aku mul gak percaya aku. Temenan, Mak, omonganku iki. Wong Riko ya makku kandung. Tak jelentreno le yo. Pumpung wong tuwek si ono nak bele-bele ketok dipangan nak. Besok lek wis tempo donge masih kon slameti sapi situk gurung mesti lek tutuk le. Wis, lek ngomong, Mak, ojo koyo ngono. Yo rasakno dhewe ta nak kon niku. Kon cilik-cilik biyen yo tak gedhekno le, warang kon yo tak tambakno yumblayu gak srandalan le. Adem tak kemuli, rusuh tak dusi nak. Kon biyen tak gawe urip-urip, tak gawe mati-mati. Tempo donge kon ngene iki wong tuwek cek tegone. Loh, Mak. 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 Kene Pak Bos. Kene. Mbok. Wis kene Pak Bos. Wah, takoni kok saiki. Mbok kene. Ono apa sih, Mbok? Lek kon do, jan seneng isin-isin atine wong tuwek. Lek kon jan seneng kate ngedombakmu maneh ambek aku iki. Kok kebacut temen kon iku. Genano do, apa karepmu nang wong tuamu iki? Loh, sik ta, Mbok. Tunggu sik. Ono apa sih genahe? Wis, lek kon aja kate takon apa-apa, Nduk. Kon iku jane wis tuwek nak, kon ya wis mari ndoboli arek sakmono gedene. Kudune kon iku ngerti, Nduk, aja malah adu domba anak ambek wong tuwa. Mesti ae kon mah disiram nang mbakmu wong kelakuanmu koyo ngono. Kudune iku nak ya lek nage-nage nang sapa ae gak nang bolo, gak nang tangga, gak nang wong. Mlebu nang omahe wonge, elek-elek wong iku duwe kandang nak. Ojo ditagih embong-embong nak. Kon gak dibeleh wong dalane untung nak. Kasih ngadu domba iki lho sapa, Mbok? Aku mbak iki lho tak tagih lek di jero omah meneng tok. Aku malah diusir. Tak tagih ning ngarepe wong ta, tinang disauri. Ya iku ate elekmu. Bare wong kon sing utang-utangno dhewe winginane. Carane semaya 2 wulan. Lah iki apa, Nduk? Durung oleh 10 dina wis kon tagih wong wis kon etrek-etrek diturut tembong kono. Ayo, Nduk, dunyamu pira akeh kon gawe bayar isine mbakmu lho ora kira iso. Dadi kon iku sing ngerti, jelasno nang mbakmu dhewe, njaluk sepuro. Aja wong tuwek nak sing kon pakakno iku. Ya Mbok. Ya mbak ae cek rene, tidak sepuro nang aku. Wong mbak sing nyelang dhuwit nang aku. Lah kok iso mbakmu sing njauk sepuro? Wong jelas-jelas kon sing salah. Wong kon semoyo 2 wulan, Nduk, iso kon durung oleh 10 dina wis kon tagih. Lah wong butuh, Mbok. Lah isin-isinan ya isinan aku, Mbok. Wong aku disiram ning ngarepe wong akeh. Ya justru isinan mbakmu, Nduk. Mbakmu mergane sampe nyiram kon iku mergo saking isine nang wong akeh kon tagih embong-embong. Riko lek kate mbalani mesti ya mulia kono wis. Melok mesti kono. Ojo rene. Astagfirullahaladzim. Kon wis teko ngomong kaya ngono, Nduk, nang aku. Astagfirullah, dumane dunyamu akeh nak. Kon wis kaya ngono nang wong tuwek. Mergo nak pada biyen iku kon tak mong nak bayi ceprot ambek mesti iku. Aku ora tau aneh-aneh. Kon sing tak sayangi, kon sing tak mong nemen-nemen timbange mbakmu. Tibake aten-atenanmu koyo ngene, Nduk. Nang wong tuwek jan gak nyangka blas aku. Apa wis? Dalan ono kono lho wis mesti. Aja dumane kon soge lho, Nduk. Nek sedone wong tuwek dikebas entek lek dunyamu ae. Apa Min? Nigato kono lho Oh, wis. bukan. Titenono ya, Jeng. Delok nek dunyamu gak kira arep bakal kebas nang sing kuwasa. Ora, Nduk, atiku. Sik saiki aku disentak anak kaya ngene. Titenono ya. Apa wis? Dunyaku gak kira entek. Kalau ono kono lho wis mesti anak kesayanganmu.
Urus amanah Suli. Bismillahirrahmanirrahim. Mugi-mugi oleh. Nek gak oleh, rujak telu ae. Tolong. Tolong. Cahul. Cahul. Kok iso bilang sini kok? Cahul. Aduh, kono manuk pe. Barek ini Riko sing hati-hati lah Cahul, cek gak tiba. Sing alon-alon sing sepedaan. Alon-alon dengkulmu iku ah. Konda sing ngantem e. Orang ngantem aku iku Mang Cahul. Udan. Lah dek ndi per ana udan tebu iku. Kon paling sing ngantem iku. Ya sepurane Cahul. Ngantem pencet Mang diterak angin tebune. Tangan aku sik. Oh iya Cahul. Aduh. Aduh. Sing ngene Cahul. Oh, suka Cahul. Aduh, kon ulakar mbo per. Di mana? Oke. Masih Cahul. Bukan per. Duit sarung ambek parfum mang ben rek minggu ngarep. Waduh, iya wis gampang. Halal lah rek ngono iku. Makane kita disembayang. Haram biasa lek barang colongan. Wong kon biasa celutak nang loro. Aku wis prai jam nyolong di memean. Ya lek awakmu nyolong katok di memean. Aduh sik kathok rek diomong. Wong aku lho nyolong sing bareng nyeliriti kuwi katut. Iku kau ning uget-uget iku. Liyane lho. Macam mokong-mokong. Sak, Gung, kon pengalamanmu di penjara iku dikapakno ae. Aku disoder. Lu ya lek kabel disoder. Wah, meneng atas iki. Lek kon dong dikapakno dong. Seliko ben. Aduh ya lek gombal. Loh, iki ngegomi tok. Selak garing. Garing ae Kosro kene kok. Belos. glemeng ae. Penjara ya penak turu batal kasuran. Iya jarene wong-wong. Kalau kan pejabat barang iki biasanya jere. Aku lah pejabat ah. Aku masih dukur iki saiki. Lek nyolong gue digebloki. Iya. Aduh ya lek gamen. Geblok. Loh, Grep. trep barang Lu digeblok lu. keblok ngene iku lho jam. Ya digepuki Kang Aku Jam. seger waras. Iki kan wis suwe awal kok biyen. Ya boleh Kang Jam. Model ae. Aduh, Ron. Ngene iki diantem yo, lha tang iki kira-kira iki. Ya aja mek diantemi tok, dipendem langsung lho ora apa-apa. Ya lek gedang diimbu, dipedem. Lek aku diantem mie gelem wis aku antemen mie. Tak pangani lho, diantem mie kok. Oh, Ngene iki lho kok ngene kok. Anjir wong sret pemerintah tutup gelombang. Anjir ngene malian kok dadine. Aku yang jadi tahu. Lah opo aku biasa yo nandur gelombang cinta ngono iku. Kembang-kembang larang iki kok ta biasa nandur. Duh, kok gak aku tas mulai tok hukuman dirikes ae iya. Ya ya dikono mburi, dikes mburi kono wis. lho, jam ngomong iki ngono dicoting. Lho persama kowe gombalan ta? Aku keten di gua nang mburi bareng iku. Aduh, suwen rek cangkirmu buak nek jerukan kono lho wis. Iku minta Lucio. Age wis. Gak malati ta ngene iki kok orang buri kono iki. Lho ngarek ngene kok malati. Ya lek kucing aku iki kate malah di barang model iki ndomo iki. Ah, suwen iki ya. Wah, tak guyon ya. Aduh,
Buan. Riko barengnya tekan dia caul. Kok sepedahan pancal barang? Dungaren. Teko golek rokok Cak Mul. Toko ini tutup kabeh. Paling kate tahun baru iki lho. Kate tahun baru sakjane ya buka caul. Usume wong golek duit. Lah buktine aku golek sampe budut wetan kono ya ora ono yang buka. Ngene iki yo golek kocak kabeh ini. Salah oleh nyile. Ya ampun caul, wong dudu aku sing nyebakno. Lah Riko kero tak golek rokok sampe tutup bonus-bonus barang. Lah nek mak tadi lo ya buka. Loh. Wis buka dah, Per. Waduh, dihapusi Cak Mul lah iki. Ya gak apa-apa caul, engko njawab duit sing akeh. Wong aku iki bingung golek liron. Duwe Cak Mul mang rutu pas aku budal. Barek, Mas ya wong ngokok nemen-nemen Riko caul. Kon dilono aku ngok kon tak kaplok iki lho. Wah, wadah elek him digawe. Kono jenengan ndak bapakku. Iki lho ndang marekno. Aku gak salin. Iya ya, Ul. Ayo. Diwales. Lakar bayarane Riko piro sih saiki, Kang? Ya pancet, Dik. Ya undakan nang wonge ora diundaki. Mosok pancet 30, Kang, mulai biyen Niko. Ya pancet, Dik. Lah sapa nambahi? Duh, Kang, mbok golek penggawean liya. Wong sakmono iki lho. Gitu kuwi iki lho, Kang, separone iki lho gak cukup. Aduh, sampean dhewe biyen rempes ngono kok. Ya saiki seto mari dodol warisan iku lho. Ora donya akeh. Loh, sampean melok Cak Mul maren, Kang. Cek penak penggaweane. No way. Ai gak mau ikut mul. Isin, endi isinku? Aduh. Gengsi barang, Kang. Ya iku oleh wong gengsi rokokan bako iku. Oh, bapakku baku lek kena medhot lek nyetum terus ngene ya enak. Duh, Kang, Riko iki. Ya iku sing diarani tuwek gak mambu tuwek, mambu bako iku. Walah, dadi wong bocok sombong-sombong, Dik. Wong sik kae sugih. Taruhan aku tukokno wis. Loh, iya wis, Kang. Juku-juku iki lho. Enggak wis Sampun lagi lho iki. njuko 3 wis. Gak krado, Dik. Iki lho, 234 iki lho. Oh, iya wis njuko 5 wis tak bayarno. Lho temenan ta, Dik? Iya. Oke. Bu, 5, Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rungokno pidatone KDM Gubernur Jawa Barat sing unine Belanda menjajah Indonesia 350 tahun. Gunung-gunung masih utuh, samudra terbentang luas. Sungai-sungai jernih. Dia meninggalkan perkebunan yang terhampar, bangunan-bangunan yang indah dan gedung-gedung yang kokoh. Jalan-jalan yang kuat, jembatan kereta api yang kokoh. Indonesia merdeka 80 tahun. Gunung gundul, sungai keruh, hutan menggunung. Bangunan-bangunan hampir tidak ada yang berkualitas. Jalan-jalan mudah rusak, jembatan mudah roboh. Pertanyaannya adalah, siapa yang penjajah itu? Lek ngene rada marem aku, Dik. Rokok-rokok akeh, lawuan ya wis ana. Lawuh kerupuk iki cukup lah, Dik. Lah mosok Riko lawuh kerupuk tok ngono, Kang? Ya iya, Dik. Cek tambah enteng awakku lek mangan ambek kerupuk. Oh iya, Kang. Riko mah gak petuk mbok blas ta? Bapake petuk wong aku mulai nyambut gawe, tutuk omah mbok ya wis gano, seko-seko kena, lawan gano, mbok nguyur nandi wong emang. Lah iya, Kang. Mergane Riko tak kongon mandek iki mang aku kate cerita. Mbok iki mang teko omah, Kang. Lah lapo mbok nang omahmu maneh, Dik? Mosok kate njaluk duwe.
Bapak oh Kang. Wong nang omah iku nglarak. Meja-meja digebrak nang mbok. Loh, kok iso sampe koyo ngono sih, Mbok Dik? Perkarane genahe apa? Ya perkara aku gelut ambek Mbak Kang. Bayuh, kok sik pancet ae Mbok rek. Pasti Mbok balani yamu sih. Ya jelas sih San. Apa Mbok iki? Padahal lho ya Kang. Aku wis gak kurang-kurang nang mbok iku. Tapi opo mbok kok nemen-temen nang aku. Lah ya iku, Dik. Jan gak habis pikir aku nang Mbok iku. Padahal kerengi koyo ngono lho mesti nang Mbok biyen. Tapi saiki kok malah dibelan-belani jan disayang temenan nang Mbok. Apa maneh nang aku ambek sampean, Dik? Mas yo Mbok anake akeh koyo ngono. Sing dibelo-belo lho tetep mesti ae. Lah ya iku Kang sing tak heranno. Mbok iku gak iso medakno sing ndi sing apik, sing ndi sing elek, ngono ku lho. Makane iku Mbok mulai biyen ya wis koyo ngono iku, Dik. Aduh, Mbok iku njuk dielingno dhisik baru iso ngerti ndi sing apik, ndi sing elek, ndi sing bener, ndi sing salah. Tapi bapak wis Kang, aku saiki gak ngurus wong wis. Sing apik nang aku ya tak apiki, sing elek nang aku ya tambah tak eleki. Bapak wis aku, wong dhuwitku ya akeh. Oh, ya ora kena ngono ta, Dik. Lek wong bolo-boloan iku. Lek mbok apa jare aku wis engko tak kandhanane. Sampeyan aja kuwatir wis. Lek masalah mesti engko tak takonane alon-alon apa kok pancet koyo ngono ae. Ojo wis Kang, bapak. Lek mbok sampean atur gak apa-apa. Lek mesti jarno wis. Bapak mesti gak disopo kok ora ngurus. Kowe lek karepmu koyo ngono. Wis aku tak mulai yo. Ya aku dhewe kate mulai. Hati lho, Dik. Apa ta yo? Gak wis tak gone dhewe Kang. Barek jajan kok cek akeh, Dik, sampean lu. Tak kira rokok iki kok jero to Mang Rek.